pucuke berarti can pucuke ra oleh dinggoni wong liya. Ya, jadi saya akan mencoba wong ki gelem nganggo gelem dinggo. Yang namanya kebahagiaan kalau kita bisa merasakan kesusahan dan kebahagiaan orang lain, maka saya tidak memotong tumpeng di bawah, tetapi saya memberikan kesempatan kepada siapapun untuk tetap bisa menikmati di pucuk. Sehingga saya akan mengambil dari bawah untuk kita ratakan, dan saya meminta dari Ibu KWT yang paling sepuh, sinten? Ngaku ayo. Semua ngakunya masih sweet 17. Nah, 17. Oke, ya. Dulu juga pernah gitu. Paling sepuh Ibu. Aku terus sangat-sangat seger niki mboten nggih mriki ya. Niki Ibu niki wah lagi nek carane puber pertama gitu. Ya, nggih. Mengke diasta nggih Bu, nggih didhahar. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ben saged mabur. Ada yang begini nih kok kabeh ngomong. Adi pamit to. Ayo kan dhuwur iki. Nuwun sewu saderengipun monggo ibu-ibu KWT tetep wonten ing inggil sewu wonten ing minggil mawon Nggih.
eh, kalajengaken waosan pangestung karo tawi waosan doa lan badhe kula ruusi nyuwun pinjurung ayat amin dhateng ngarsanipun Bapak Ibu sagung rawuh sedaya lan pilih wonten ingkang raso agami sanes sumangga sowang-sowang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina wal ali wassalim wa radhiyallahu tabaran li sahabatina rasulullah jama'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafina kafi mayyida. Ya Rabbana lakal hamdu wa mustabagi di juqandi min sultani. Allahumma firli wali walidayya warhamhumma kama rabbayani shaghira. Allahumma fir lil mu'minina minat wal muslimina muslimat al ahya min wal awad innaka sami'un qaribun mujibud da'wat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa fiyatan fil jasadin wa yadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina syakaratil maut wa najatan minan nar wa fa'indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Datang arsanipun Bapak Ibu sagung lenggah yang satu kaula hormati mekaten menggah waosan doa mugi saestu wontenipun adicara ulang tahun angkringan tani Seglundung ingkang dipun kelola KWT Melati Segaji ingkang yuswa kalih tahun menika mugi-mugi saestu ngrembaka lan sangat tawi bermanfaat kangge sedaya anggotanipun lan menambah kesejahteraan anggotanipun ugi menambah kesejahteraan warga masyarakat Padukuhan Segaji. Salajengipun nderek matur sekedhik bilih binjang dinten Minggu Surya kaping 18 tahun 2026 wonten ing Segaji menika badhe wonten kunjungan wamen pariwisata kanthi mekaten dhateng ngarsanipun Bapak Ibu sedaya binjang katuran sami rawuh wonten ing Segaji Live-in sak ngandhapipun menika wonten ing lapangan lajeng dhateng kru krawitan nginjang ugi kasuwun rawuhipun siaga wiwit tabuh 13 tawi jam setunggal kangge menyambut rawuhipun wamen pariwisata wonten ing Desa Wisata Argotirto tawi Segaji Live-in edukasi. Bapak Ibu sagung lenggah ingkang satu kaula hormati kula nderek mangayu bagya awit wontenipun adicara ulang tahun angkringan tani Seglundung ingkang dipun kelola KWT Melati Segaji. Saestu mugi-mugi wontenipun adicara menika samangke awit paring berkah pangestu donga pamuji panjenengan sedaya angkringan ing Padukuhan Segaji tawi angkringan tani Seglundung ingkang dipun kelola KWT Melati saestu ngrembaka lan meningkatkan kesejahteraan anggotanipun so meningkatkan kesejahteraan warga masyarakat ing Padukuhan Segaji lan saestu imba bilih anggen kula nderekaken waosan mangestung karo tali waosan doa kathah kirang saha kathah lepatipun kawula tansah nyuwunaken pamunten kita pungkasi billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ini lah. Tes mereka